Semangka, setiap mantan menyisakan luka. Kelapa, kenangan lama susah dilupa. Durian, 2 tahun sendirian. Manggis, makin sayang makin manis. Salah apa aku kok ditolak? Duku, diriku padamu tak terbatas waktu. Jambu, jangan meninggalkan aku demi yang baru. Anggur, antara menunggu atau mundur. Pisang, penantian untuk orang yang disayang. Bengkoang, besar kecilnya cinta tergantung uang. Markisah, mari kita saling setia. Nangka, kenangan lama yang membuat luka. Mangga, manis asemmu gawe aku berbunga-bunga. Jeruk, jejer awakmu, hatiku sejuk. Pepaya, penantian panjang yang berujung sia-sia. Mbak, titip benih 9 bulan no oleh pora. Masamu parkiran apa piye? Yo timbang mecer-mecer tak titip nih ben melumpuk. Ora gembus. Iya aku ngerti. Titip. Rumatine angel. Aku tak rumate dhewe, aku kan murni nyilih hadah tok. Ini parahnya. Umpama apa-apa iso mbayari karo jembut ngono kan rada ringkes ya, Bes ya. Glogok jaran jembut keriting pucuke abange boyo payu e. Ora usah kesel-kesel kerja. Sidole ya padha kaliren kuwi. Lah wong kabeh wong duwe jembut kok. Sopo sing arep adol sego? Shopping bayar karo jembut. Tuku panganan. Mbak, bayar. Tinggal jemput-jemput. Kowe iki ngomong apa kemu jane? Ora apa kono lho. Golek apa yang? Golek sisa cintamu yang pernah kau ucapkan padaku dengan segala ucapan manismu, dan ternyata semua itu palsu hingga aku tertipu dengan rayuan gombalmu. Wis ono wae ukarane. Wis ra ono ah. Wis terbawa terbang oleh angin puting beliung hingga tak berbekas. Iya, lah ono nang pom bensin kae. Rang rasane kesel wong wedok kerja dari terbitnya matahari sampai terbenamnya mata suami. Kok ning jowo kok asik-asikan. Asik-asikan apa? Wong niat nyoke golek kanca kerjane sira ben tidak terlalu capek. Lambe tenan njaluk lambene iki diseseli wae panas kok. Wong nek gelem obah asile luwih akeh tinimbang wong turu ning dhuwur kasur. Iki malah pekok. Hasile malah akeh wong turu ning gone kasur. Ya ora iso wong turu duwe hasil lho. Tanggoku turu tok ning dhuwur kasur untuk dhuwit. Dadi apa? Begenggek. Dia penak. Ora kulaan bisa ta ya. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Hah? Nek apa jane? Hah? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku dicelombak niken. Aku ki mbasakne para penonton, Udah mau. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi. Alah, tapi ora, sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku.
iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah Kok aku iso mau tekone carry lho Mas. Heeh. Teko carry aku bar kok tulung agung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Iya. Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kon delan lagi cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelombak. tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya Adalah orang pertama ya. Kamu nggak pacare Akbar pertama ya ning semasa. Nah, terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. ngene lho, jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Salahnya tekone gak karo aku. Lah sampeyan iki kan mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku setengah 11, mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jari ndak apa. Kayak kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, Wis tak kabari Mas Ardi kemarin wis tak kabari. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak. Ngadeg ya. Emang. Suaramu itu apik lho Bi, tapi luwih apik nek dienggo maido wong. Kok jaran get-geti ya? Gak ora masih bentukane kaya cikrak ngene, ha? Pinter ki mbok kono apa wae, mbok kon gibah, mbok kon ngoceki eleke wong, mbok kon bongkar aibe wong. Pinter nek lambe dhuwur tapi. Percaya. Pokoknya wong wedok nek lambene teles ya ngono kuwi. Nek lambe ngisor pintere golek dhuwit, golek tanah, golek omah, golek mobil lho. Tibake lambene nek loro to. Lagi roh aku. Loro karone lambeku pinter kabeh. Lagi roh we. Iya, tak kira siji tok, tibake loro. Nyeratani wong wedok iki gampang, Mas. Gampang piye? Ana wong wedok nesu-nesu, muring-muring, ngamuk-ngamuk kayak singa. Lah terus diapane? Jaen metu. Lah kok manja men Engko rak langsung mari. Wis to, jejal lho. dituruti pisan dina-dina ya nesu kuwi. Lah wong wedok kuwi lho budange nesu. Sithik-sithik nesu. Ora diapa-apane kuwi lho ya nesu. Ya nek danane kandel, lah nek wong tipis kaya aku ini iki sidone ya adol sempak kuwi. Zaman saiki tulus karo wong wedok laren dadak bengi chat, "Dik, jangan tidur malam-malam. Nanti nek masuk angin lho." Bareng ngono esuk chat meneh, "Dik, sudah tangi belum? Dik, sudah sarapan belum? Jangan lupa makan ya, nanti nek loro." Lah kuwi semune ngece to. Lah kuwi kan ya bentuk perhatian. Diguyu wong wedok, Mas, model ngono kuwi. Nek kuwi ya kanggomu to. Lah wong wedok iki ora dikabari sak menit polahe kaya lele digedhik lho. Wong tahun 2026 tulus karo wong wedok kok, "Aku cinta kamu, aku sayang kamu." Lah nek ra diutarakan kaya roh ya karepe. Ndak kakan pitakon sing ora sudah tangi belum, sudah sarapan belum, ora kanggo gawe yo tak omongi. Kuwi lak kanggomu. Tulus saiki wong wedok ki to iso maca angger kuwaploke duit sak gepok, "Dik, butuhmu apa?" Tumbas. Wis ngono ki wong wedok wis ngerti. Wong lanang ki tulus ta ora? Tulus karo matre beda yu. Semakin cewek wi tulus, semakin dia nggak bisa matre. Tapi nek cewek matre, pada dasarnya nggak ada ketulusan dan nggak ada rasa cinta. Mergo wong wedok iso matre gur karo cowok sing nggak dia cinta. Tapi nek cewek tulus, dia bakal ngomong, "Aku gak butuh apapun dari kamu. Kumpulkan saja uangmu biar cepat bisa menghalalkan aku."
Dik.